Dipunpasaken mboten saged andalari rebahipun Kanjeng Hyang Mahatma Bisma kang tetela kinalisaken saliring Braja Lungit. Seda ingkang sanget landu para wawisten pun salebeting manah kula tuwuh raos pitakenan. Ke apa ta mungguh jalarane? Bapak Druna kados pundi panggihipun? Oh, lole. Lole semua rantai kentas waloh gimbal monyor jugret gantil buntute jugluk. Angger. Benten pemanggih mboten dados satunggaling perkawis, waton ing mangke pinanggihipun saged sami sarujuk. Awit saking panalitinipun ingkang Bapaing Sukalima, sedanipun Sang Mahatma Bisma menika kados dene andarak nglalu. Kadidene andarak nglalu. Dipun petang saking menapa kemawon muka menawi namung lama ing Pandhawa miwah para sarayanipun saged angrebahaken Sang Mahatma Bisma. Parandene ketemangan mekaten mesti wonten satunggaling bab ingkang sanget angelok-eloke nanging petangan kula muka lepat. Menawi setanipun ingkang Hyang Sang Mahatma Bisma menika dasaripun nglalu andarak seda. Sabab saking menika tanpa gina menawi samukawis wau dipun getuni mboten wonten paedahipun menapa-menapa nanging sinuwun dat amiduwung. Seringi mboten kekirangan anggen paduka tansah sumungkem ing padanipun ingkang Hyang Sang Mahatma Bisma. Nanging ingin sinuwun kedah nguningani, menapa to sababipun kok seda nglalu? Nggih. Dereng pinanggih wonten ing raos kula mbok menawi Bapak Druna saged ngandharaken ngaten. Wonten ing jagat menika sampun limrah. Ditamani tumbak ora krasa. Ketaman Bedoring Warastra begegek ora apa-apa. Kinarocok tetamel 1000 babak pisan mboten menapa-menapa nanging yen disangga krama menika raosipun sok rebah. Lah menggah gantaripun mekaten. Nalika Sang Senopati nangkung ingkang Hyang Sang Mahatma Bisma madeg suraning driya jumeneng Senopati